Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa nahnu lahu 'abidun wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah wa nahnu lahu tabi'un wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang estu kula tungaaken mugi tansah sehat wal afiat. Mugi tansah dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi benjang mlebet swarga sedaya. Mugi-mugi dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah enjang punika awakipun piyambak tasih dipun paringi kathah nikmat saking Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi rizki, kesehatan, kenikmatan gesang, keislaman lan hidayah. Lan monggo sareng-sareng kita syukuri, kita ginakaken kenikmatan kala wau kagem manembah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Enjing menika kita nindakaken dawuhipun supados silaturahim, thalabul ilmi, thalabul hidayah. Kita nggadahi pangajap mungkin apa ingin kita tindakaken enjang menika ngantos sak mangke Allah ridho lan mugi-mugi kacatet pinangka amal saleh manfaati donya dumugi akhirat benjang. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun enjang punika materi lanjutan ingkang kala wingi sampun kita bahas kepripun amrih kita saged bahagia wonten ing donya lan akhirat ngoten. Miderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten sekawan perkawis ingkang kita kedah usahaaken amrih kita bahagia menika lan sampun kita bahas setunggal bab lan bab nomor kalih ingkang samangke kita lajengaken kita bahas. Rasul paring dawuh arba'un min sa'adatil mar'i. Ana petang perkara, ada 4 unsur yang menjadikan seseorang itu bisa merasakan kebahagiaan di dunia sampai nanti di akhirat. Ingkang sepindah Rasul paring dawuh antakuna zaujatuhu sholihatan. Ngaten Pak. Dados sinten ingkang kepingin bahagia niku yang sepindah memproses atau mengupayakan agar pendampingnya atau istrinya itu menjadi istri yang salihah. Menawi ibu-ibu kepingin bahagia kepripun suami menika senantiasa berusaha dados suami ingkang salih. Salajengipun kalau pertemuan dinten Ahad kepengker, aspek yang kedua yang menjadikan seseorang bisa bahagia itu wa auladuhu abroron, anak-anake abror, api-api, ngaten Rasul dawuh. Jadi ketika seseorang punya pasangan yang soleh-soleh itu belum menjamin bahagia ketika anaknya salah-salah, tapi akan bahagia ketika suaminya solih, istrinya solihah, anaknya abroron utawi ya solih solihah. Nek bahasanipun ngen kula mriku njilma karo bapakne apik, karo mbokne apik, karo tangga teparo kancane apik, tata kramane apik, solah bawane apik. Nggih niku sregep-sregep, rajin-rajin, resik-resik, pinter-pinter. Salamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'atu hayya.
Keselamatan atasnya ketika lahir sampai kemudian hidup sampai mati sampai dibangkitkan lagi. Nah, kita bercita-cita punya anak keturunan yang seperti itu, suksesnya dunia sampai akhirat. Mila Allah paring dawuh bagaimana cara membentuk anak yang salih. Niku kalau rumiyin sampun kita singgungaken kados ngaten. Nah, wonten ingkang menika Bapak Ibu ing Allah mulyakaken, saderengipun kita tambah utawi kita bahas malih dawuhipun Allah kaitanipun kalian membentuk generasi yang salih atau yang abror, yang baik, yang sukses dunia akhirat. Perlu kita fahami bila Allah paring dawuh sesungguhnya anak yang Allah berikan kepada kita itu rata niku ada 4 tipikal nggih. Terus ten alam donya niki ten pundi kemawon anak-anak niki punya tipikal yang berbeda satu sama yang lain. Mila mboten saged dipun hukumi sama. Nggih. Terus anak niku wonten memang jadi perhiasan hidup di dunia. Nanging anak juga bisa punya tipikal menjadi cobaan. Selanjutnya anak niku wonten ingkang qurrata a'yun, menyejukkan jiwa, membanggakan, menyenangkan. Nah, tapi ada yang menjadi aduun. Nek aduun niku nek bahasane terong mriki musuh. Mila perlu kita fahami kados napa Allah dawuh kaitanipun kalian putra wayah kita. Ing sepindah Bapak Ibu yang Allah mulyakaken, Allah dawuh wonten ing surat Al-Kahfi ayatipun 96. Jadi Allah dawuh tipikal anak yang pertama, Allah paring pangandikan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbik sawaban wa khairu amala. Menawi kita aturaken mawi bahasa mriki kirang langkung, Allah paring dawuh ngeten. Al-malu adapun harta itu, wal banuna dan anak-anak itu adalah zinatul hayatid dunia, hanyalah perhiasan dunia. Jadi Allah ngendikaken anak dan harta itu sebagai perhiasan. Menawi membahas masalah perhiasan niku sing remen bapak-bapak napa ibu-ibu? Nggih, ning nggih wonten bapak-bapak sik remen berhias nggih wonten pakai perhiasan. Nah, wonten ing mriki kita pendet piwucal. Perhiasan niku mboten namung menjadikan kita seneng, tapi juga perhiasan itu menjadikan kita percaya diri. Perhiasan juga bisa menjadi tabungan, nggih mboten Bu? Nggih. Selain untuk berhias, dadi wangun, dadi luwes, dadi ngoten niku, tapi juga bernilai. Demikian juga anak. Bahkan Allah ngendikaken mboten namung anak. Al-malu, adapun mal, harta itu, wal banuna dan anak-anak itu Allah ngendikaken zinatal hayatud dunya. Itu hanyalah perhiasan dunia. Maka anak ini berpotensi bisa menyenangkan kita, bisa menjadikan kita ya percaya diri, bisa menjadikan kita bahagia, dan anak ini juga bisa banyak manfaat untuk kita. Tapi Allah mengingatkan paring dawuh wonten ing ayat salajengipun utawi wonten ayat menika wonten bagian akhir, wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbik sawaban wa khairun amala.
Sedangkan amal solih di sisi Allah itu sawaban, ini ada pahala khairun amalan. Jadi amal solih kita di hadapan Allah, ya, di sisi Allah sana itu jauh lebih baik dibandingkan harta dan anak, dan bahkan Allah akan khairun amala, harapan-harapan yang baik. Jadi harta memang kita punya, dengan harta kita punya harapan. Jenengan tindak pundi ngoten nggawa bondo kan punya harapan. Engko nek eneng ngopo iso tuku, nggih. Engko nek eneng ngopo iso diatasi nganggo bondo. Nggih. Anak juga bisa menjadikan kita punya harapan. Saiki ngrekoso ora apa-apa, sok genti aku nek tuwa ana sik ngupakara. Ora apa-apa aku saiki kudu ngragati nyekolahke ngandani kabeh muruki mulang latih nyontoni. Ning aku duwe pengarep-arep, sok ana sik mbantu aku, ana sik ndongake aku, ana sik ngurus aku. Terus anak niku manfaat napa mboten? Manfaat. Nggih, bernilai, sangat bernilai. Tapi kemudian ketika kita bandingkan dengan amal soleh yang bagaimana di sisi Allah, bagaimana Allah menilai, maka Allah ketika akan jauh lebih baik amal soleh yang ikhlas karena Allah, dan itu merupakan di dalamnya ada harapan yang baik. Saking mriki saged kita pendet piwucal bahwa kadang harta dan anak itu menjadikan kita kemudian dengan pertimbangan harta, dong-dongane beramal solih atau kita ngaji tapi karena buka warung esok wae, nah gitu. Nek selawe ngajine. Kadang nggo umroh pengen tinggal wakaf, anak kowe kepengen ganti motor, pengen ganti HP. Sehingga dengan pertimbangan harta dan anak kadang kita menomorduakan amal solih. Maka Allah mengingatkan bahwa amal solih di sisi Allah itu jauh lebih baik nilainya dibanding harta dan anak itu, dan amal solih di sisi Allah itu kemudian menjadi harapan yang baik untuk kita. Nah, salajengipun kepripun kita kedahipun menawi kados ngaten kawontenanipun. Nek cara kula ngene iki, bagaimana harta dijadikan amal solih, bagaimana anak dijadikan amal solih. Ngaten niku. Atas kepripun bondo niku mboten namung ditumpuk tapi dijadikan amal solih. Sebab menawi namung ditumpuk ngantos kathah, kek dereng sempat kita hibahkan, dereng sempat kita sedekahkan, dereng sempat kita nafkahkan, niku dereng dadi ganjaran, ming dadi tanggungan. Sebab para ulama paring pangandikan, ta'rifu rizki ma tantafi'u bihi mimma abahallahu laka. Rezeki kuwi apa sing manfaat kanggo sira. Nah, sing diolehke dening Allah kanggo ira iku rezeki. Dadi ingkang pun garis bawahi manfaat. Nah, anak juga termasuk rezeki, sehingga akan kemudian menjadi baik untuk kita ketika anak itu manfaat. Tapi anak ketika tidak manfaat itu juga tidak menjadi rezeki. Bahkan Rasul mengatakan mandul itu bukan orang yang tidak punya keturunan, tapi mandul itu orang yang punya anak tapi tidak mendapat manfaat dari anak itu. Itu mandul. Nggih. Wonten dawuh, tadruna ma rukub, apa sira ngerti wong sing gabuk, wong sing mandul ki kaya apa? Qalu, maka mereka menjawab, man la waladalah, orang yang tidak punya anak ya Rasul. Rasul jawab, la. Walakin ananging lahu waladun walakin lam yuqaddimi waladihi syai'an. Wong sing mandul kuwi wong sing nglairke utawa nyebabke nglairke ning dhek ora entuk manfaat saka anak sing dilairke. Niku mandul kata Rasul.
Jadi kalau secara biologis punya anak jumlahnya banyak misalnya, tapi anak yang jumlahnya banyak niku blas mboten manfaatin donya, mboten ngenteng-ngentengke, ten akhirat malah dadi beban. Ketika hidup tidak membantu orang tuanya, ketika orang tuanya sudah tiada tidak mau mendoakan lagi, blas mboten manfaat, maka orang tua yang seperti itu dikatakan mandul. Jadi mandul niku mboten berarti tidak bisa melahirkan atau tidak bisa menyebabkan lahir, tapi meskipun bisa melahirkan atau dia secara biologis punya anak, tapi dia tidak mampu memproses anak sehingga manfaat, mau mendoakan, membantu dan sebagainya, maka dia dikategorikan mandul. Mila saking menika kalau kita aturaken, kalau begitu sinyal yang ada di ayat ini bagaimana harta menjadi manfaat, bagaimana anak dan cucu kita juga menjadi manfaat. Niku. Dan kemudian ketika kita punya harta yang manfaat, anak yang manfaat, dan itu menjadi amal solih, maka disinilah kemudian ada khairun amala. Nah, ada harapan yang baik di sisi Allah. Jadi anak itu bisa berpotensi 4. Yang pertama menjadi perhiasan kehidupan selama di dunia. Akan tapi juga anak itu bisa menjadi fitnah. Fitnah niku nek bahasa mriki cobaan. Umpami jenengan ditari, "Yu milio tak takdirke anakmu dadi perhiasan dunia, apa pengen tak takdirke anakmu dadi cobaan kanggomu?" Pilih perhiasan apa cobaan? Perhiasan. Lha napa nek umpami ditakdirke anak kok dadi cobaan? Mungkin jenengan mboten bahagia. Padahal cobaan, ujian itu juga manfaat. Gitu. Jenengan umpami tasih sekolah kayak enten ujian. Jenengan remen mboten diuji? Napa mboten sah ujian mawon? Enten to anak-anak riyen dek ketika sekolah niku, anak-anak besok pagi ulangan ya, langsung sedih. Neng anak-anak besok pagi olahraga ya, besok hari bebas, pakai seragam bebas. Terus olahraganya bebas mila apa? Tidak pelajaran sehari. Remen mboten, Bu? Remen. Berarti jenengan niku nek ujian kalih mboten ujian pilih pundi? Kamangka ujian niku nyebabaken kita pikantuk poin. Nah, ketika Allah takdirkan anak kita jadi ujian, jangan berprasangka negatif, jangan berpikir negatif kepada Allah. Salahku ki apa kok Allah nakdirke anakku dadi cobaan tenan kanggo urip. Ampun ngonten. Bisa jadi jenengan riyen niku dereng layak mlebet swarga. Ning gandeng wonten dawuh saking Gusti Allah lumantarsanipun laisal jaza li sabirin ilal jannah. Ora ana ganjaran kanggo wong sing sabar kejaba swarga. Napa melih malaikat memberi selamat kepada panjenengan benjang ten swarga niku. Salamun alaikum bima sabartum. Selamat ya atas kalian masuk surga karena dulu jenengan di dunia jadi orang sabar. Lah jenengan nek mboten dicoba, kesabarane teruji napa mboten? Mboten. Berarti ketika jenengan punya anak yang itu oleh Allah jadikan cobaan, bisa jadi jenengan wonten kesabaran. Yuk pantas mlebet swarga. Ini nek dikai perhiasan sapa ngerti malah jadi terlena. Berarti jenengan pilih cobaan apa perhiasan? Sakniki ganti cobaan mawon. Nggih. Zinatul hayati dunya niku perhiasan donya. Dados bisa jadi perhiasan dunia itu melalaikan kita, tapi ketika anak jadi cobaan justru memunculkan kesabaran kita. Nggih.
Dadi niki wae kesimpulannya pilih dados perhiasan apa cobaan? Enten sing ragu-ragu, Pak. Nggih. Intine pun ngaten, dados anak itu berpotensi jadi perhiasan dunia, memang menyenangkan, membanggakan. Enten tasik bangga dengan anak-anak. Nggih. Kula niku nggih cok meneng-meneng niku cok ngrasani kalih mbok wedok niku. Nek anak ngumpul niki rak sing pondok ditarik nggih dipulangkan semua tadi awal-awal pandemi niki corona. Saking pondok ditarget nggih. Harus ada murojaah, harus ada ziyadah. Kemudian dipantau dari ustadznya langsung dengan video call, ada setoran. Dados niku suasana pondok niku geser ten griya. Lah pripun nek sepekan kedah paling mboten setor minimal niku 3 halaman nggih. 3 lembar 6 halaman dadi minimal. Enten sing 1 bulan wajib menyetorkan hafal tambah 1 juz. Lah niku rak anak niku purun mboten purun do mempeng lek ngapalke, mempeng lek murojaah, gek mengke nguyak-uyak bapakne mbokne ken nyemak. Nggih. Sekali duduk niku anak sing anak wedok niku dipol-polke sampai 3 juz. Nek sak juz niku umpami 10 lembar 20 halaman, jadi 60 halaman. Nggih. Gek ambok ngrekoso donge ngopo-ngopo mene gur nyemak anak, mboten gur nggih. Terpaksa nyemak anak. Niku njuk greneng-greneng. Nyenengke orang ngira nek bocah-bocah iso ngono. Alhamdulillah titipke ning pondok iso dipantau saka pondok dadi wong tua ora kabotan lek ngoyak-oyak. Nggih. Membanggakan. Terus ngerti ting tungluk-tungluk do napa niku tenanan lek do ngapalke niku ngertos nggih jejer-jejer. Kadang jejer 5 niku. Niku bisa jadi membanggakan. Ini nek pas ngayem metu ngeyele. Nah niku. Sing nomor 4 niku nek njaluk layangan niku nguber rambut tekan kebon. Oh ya Pak, tukokke ya Pak terus. Sing nomor 5 niku nguyak-uyak njaluk doro lah mbok ten pundi ditutke nek urung iya niku dereng. Lah niku kadang melatih kesabaran juga. Nah, Allah panci dawuh kados ngaten. Ana kalane anak ki ana sing ditakdirke dadi perhiasan dunia, ning ana kala mangsane wong ki sing ditakdirke putrane dadi cobaan. Ngoten. Dados mboten sah milih-milih manut Gusti Allah arek jadi perhiasan ditampa. Lah nggih no. Kepepete dadi cobaan ning urip ya alhamdulillah. Lah nek dadi cobaan ajeng diguwak rak mboten to. Dados cobaan ki ya apik. Perhiasan ya apik niku. Ning sing kirang sae niku nek anak niku dados musuh. Lah niki wonten surat At-Taghabun. Surat napa, Bu? Surat nomor 60 ayatipun saking ayat 11. Kita aturaken dawuhipun Allah. Jenengan bika. Allah ngendika A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwallakum. Ah niki Pak. Niki khususnya bapak-bapak. Nggih ibu nggih, tapi ini disebut yang berpotensi jadi musuh niku wonten kalih kagem bapak-bapak. Allah dawuh ngeten. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing wis duwe keyakinan marang Gusti Allah lan dina akhir, lan wong sing wis ora ragu-ragu meneh marang Allah lan dina akhir. Gandeng Allah tresna marang wong-wong iman niku njuk maringi bocoran, maringi informasi penting. Menapa informasi menika Allah paringaken, ingin Allah dawuhaken, inna sak temene min azwajikum, bojo-bojomu. Kenapa kok bentuk
jamak azwaj sebab dereng tentu nek garwa niku setunggal. Enten sik setunggal, enten sik kalih, enten sing tiga, enten sing sekawan. Kita aturaken dawuhipun Allah. Hei wong-wong kang padha iman, wong iman niku ditresnani Gusti Allah. Menawi kula terjemah ngeten. Hei wong-wong sing tak tresnani, ngoten niku nek kula menterjemah. Wahai orang-orang yang aku cintai. Ngoten niku. Jadi bahasanya dengan bahasa kita mawon. Inna min azwajikum, sungguh istrimu, wa auladikum, dan sungguh-sungguh anak-anakmu itu adu walakum, berpotensi jadi musuhmu. Allah niku moho leres Pak, mboten mungkin salah Allah niku Bu. Maka Allah menyampaikan kebenaran juga, dan itu untuk kita orang yang beriman. Nek sing mboten iman mboten diparingi pirsa. Ya, kenapa Allah memberitahu khusus untuk orang-orang yang beriman? Ya karena rasa cintanya, dan kemudian Allah maringi dawuh bagaimana solusinya, bagaimana mengantisipasinya, bagaimana mensikapi kalau anak atau istri itu jadi musuh. Ngoten. Pun nate musuhan kalih mbok wedok dereng, Pak. Ampun. Pun nate musuhan kalih anak dereng, Bu. Dereng nggih. Dereng napa mboten? Mboten. Nggih, ananging kenyataan yang ada dalam kehidupan ada. Di mana suami istri itu saling bermusuhan, di mana anak dan orang tua saling bermusuhan. Niku enten. Oh ngendikanipun Allah kados ngaten. Hei wong-wong kang padha iman, hei wong sing tak tresnani. Sak temene bojomu, sak temene anakmu ki iso dadi musuhmu. Jadi anak itu yang ada anak yang tipikalnya itu jadi musuh. Nek karo wong tua ki wani sulaya, nek dikongkon cok ora mangkat, nek dipenging malah nekat, dikandani ranggugu, sekecap do sekecap. Nek riki rak mboten nanten ta model ngoten. Nah, alhamdulillah. Ya niku. Umpami mriki mboten enten, ning ten daerah pundi mesti wonten, sebab Allah ngendikake ngoten. Nek ngriki rak dereng enten istri sing cok wani sekecap do sekecap. Mboten enten to Bu anak sing sok mbantah niku. Mboten. Nggih. Nek wonten paling siji loro. Nah, lajeng kepripun menawi kita oleh Allah dianugerahi anak yang punya tipikal wonten sik wonten sok-sok musuhi wong tua niku njuk kepripun? Kepripun Pak nek jenengan ditakdirke punya istri yang kemudian punya tipikal, punya karakter wani mungsuhi sing kakung. Ah ngoten niku. Kepripun? Nah, Allah maringi solusi, Bu. Nggih. Kagem Bapak nggih ngoten, Allah maringi jalan keluar. Bagaimana arahan Allah, perintah Allah ketika kita punya istri yang memusuhi kita, sok bantah. Ketika kita punya anak yang kemudian memusuhi kita, sok ora taat. Bagaimana seharusnya kita? Kadang nek kita mboten nganggo ngilmu, kadang ming sing dijokke niku amarah. Ketika istri memusuhi dan sing laki-laki sing suamine marah, kinten-kinten dados padu mboten? Nggih. Nek daerah mriki rak mboten enten to sing sok nate padu. Niku. Anak ugi ngaten Allah ngendikaken. Bisa jadi Allah takdirkan anak kita suatu ketika jadi musuh kita. Nah, ketika kita kemudian mensikapinya dengan cara yang salah, niku mungkin mboten meneri, akhirnya kawontanipun mboten sae. Mosok dadi kelakon anak musuhi wong tua musuhi anak. Nah, nanti nilainya jadi jelek. Kenapa? Ya karena jadi ukul walidain, duraka karo wong tua. Kayak mengke ketika anak orang tua memusuhi anak, nggih mengke akhirnya mboten sae. Mungkin menanglah karena posisi harta semua masih bapaknya. Tapi ketika anak kemudian kita musuhi dan antipati dengan kita, kemudian jadi dendam yang kemudian ketutup dan tambah, bisa jadi nek awake dhewe pun sepuh banget ya mboten diopeni. Nah, repot. Ora apa-apa Pak, kamplengen.
sok nek bapak wis tuwek. Susah mboten Bu nek kagungan anak ngoten niku. Susah. Mila Allah dawuh kepripun amrih kita mboten musuhan kalih anak kalih istri. Ngoten Pak. Terus wonten ayat 11 surat At-Taghabun surat nomor 21 Allah paring dawuh, "Hei wong-wong kang padha iman sak temene pasanganmu lan anak-anakmu iku iso dadi musuhmu." Nah, apa yang harus dilakukan? Allah dawuh ten niki fahzaruhum. Nah niki Pak. Jadi yang pertama Bu, yang harus kita lakukan ketika menghadapi tipikal anak yang berani memusuhi orang tua, ternyata Allah dawuh fahzaruhum. Ya. Maka berhati-hatilah kamu. Maka waspadalah kamu terhadap mereka. Nek bahasane kula diantisipasi, ada usaha preventif bagaimana istri tidak menjadi musuh. Kita ngingatkan Bu selaku tiang sepuh bagaimana agar suami jenengan tidak menjadi memusuhi jenengan atau tidak menjadi musuh, dan bagaimana agar anak tidak menjadi musuh. Terus ketika dari kecil sudah kita didik dalam kondisi yang baik bagus, penuh cinta, ngaten niku insyaallah nek mboten tekne takdire Gusti Allah ngoten insyaallah kita tetap sae mboten musuhi. Nah, kula mendhet contoh tangga kula. Nggih, enten Ustaz sang itu mriku niku paring dawuh. Nok le lamun sira duwe anak, mula wis to basanono anakmu saka cilik. Ora apa-apa. Anak ning mbok basani, ora tujuane hormat takzim karo anak enggak, tapi mulang muruk nyontoni. Anak men iso basa, njuk engko nek wis tekan kelas 6 munggah SMP wis cul kecul njuk anggo krama madya nganggo basa biasa dhek wis iso basa. Dan ternyata putra-putranipun beliau nggih ngaten. Nah, kalih tiyang sepuhipun niku angge basa krama inggil njuk hormat. Rata-rata nek lek komunikasi ngangge basa krama inggil, ngangge cara Jawa sing basa krama inggil niku ketoke kok mengke lebih menghormat kalih tiyang sepuh. Birrul walidain. Niki nek digathokke kalih dawuh Allah ngeten nggih gathok. Wa kullahuma kaulan karima. Lan ngomong sira marang wong tuamu loro nganggo omongan sing mulyake dheweke. Nek ten basa Jawa, nek ten wong Jawa mriki perkataan bahasa yang memuliakan niku berarti pun wastani krama inggil. Nah, berarti ten Jawa niku nindakke Quran estunipun Pak ketika kita dengan orang tua kita basa krama. Mila kula ketika dados guru TPA riyin nyandung ayat niki, wo lah jebule anak kudu duwe unggah-ungguh. Nah, kula ngajak kanca-kanca guru TPA mengadakan bosonisasi. Bagaimana semua guru TPA wajib basa krama inggil sama bapak mbokne. Kula nggih menghakimi diri. Saya seumur hidup ketika ini sudah ditentukan Allah, maka saya akan berusaha dengan simbok saya. Nek bapak kan tak pun mboten enten ketika saya masih belum ngerti apa-apa. Informasinya 9 bulan kemudian bapak meninggal. Ketemunya simbok lan Mbak Yu kakang. Maka bagaimana kemudian ini diamalkan dengan cara sama simbok niku basa krama inggil. Nggih sak mampunipun. Dangu-dangu nggih saged niki. Nah niki nggih ngiras-ngirus. Oh, napa istilah ngiras-ngirus? Ngiras-ngirus kalih muruki nyontoni lare-lare anak-anak niku. Nggih. Nek cara kacange disukani lanjaran, ngoten. Kajengen kacang niku nurut ning gene akhire kok nurut galengan. Lho enten lho sik bapak mbokne kalih tiyang sepuh niku tesih basa, kalih mara sepuh tesih basa, ning putune mara sepuh, putune simbok niku kek ya angel nek kon basa niku. Tene umume kanca-kancane iki ya do ora basa.
Nggih, enten mboten sing putu kalih simbahe ngoko. Lah niku mboten basa. Nah, mila salah satu bentuk pengamalan Quran fahdharuhum. Maka waspadalah, antisipasilah. Lakukan sesuatu jauh sebelumnya bagaimana agar anak tidak memusuhi orang tua. Mila diantaranya dengan bahasa itu. Insya Allah nek kalih tiang sepuh niku basa krama inggil niku nek kon musuhi yo arang-arang. Napa enten Bu padu ngangge krama inggil? Nguring-nguring nganggo krama inggil. Nuwun sewu lan jenengan niku. Nggih, maka luar biasa bagaimana wonten Jawa mriki niki ada bahasa krama ngoko, krama madya, krama inggil. Niku ternyata pengejawantan bukti pengamalan dari Quran bagaimana kita memuliakan orang tua dengan kata-kata yang menghormati atau takdim kepadanya. Lah niku salah satu di antaranya. Niku. Lah nek pun gebajut ngoko kepripun? Berarti pakai strategi berikutnya, disikapi dengan cara yang baik. Mila Allah dawuh ten niki. Salajengipun ayat utawi tasih ayat kalau wau salajengipun wa in ta'fu, dan jika kamu memaafkan watasfahu dan kamu tidak memarahinya, wa taghfiru, dan kamu mengampuni apabila anakmu itu punya salah, istrimu itu punya salah. Fa innallaha, mula sak temene Gusti Allah Ghafurur Rahim, luweh maha ngapura lan Allah luweh maha tresna. Ngeten Pak Bu, lire. Bapak riyen men nggih. Ketika istri kita itu kok menjadi musuh kita dalam tanda kutip, musuh dalam selimut napa musuh tenanan, maksudnya ketika istri kita kok merengkele. Nah, kadang sebagai laki-laki, sebagai suami kita kadang sakit dengan perasaan nggih. Wis tak rewangi ngene ngono ya ora bener. Nah, ternyata Allah niku dawuh jauh sebelumnya antisipasi. Kepiye men bojomu ora musuhi, kepiye men anakmu ora dadi musuh. Di antaranya itu kita harus antisipasi, berbuat sesuatu. Kayak iki aku ngerti kuncine, anggere kayak dicekeli duit sih penting, nyekel mbuh sebrakan mbok ora usah ngomong. Wah, kuwi engko. Ning anggere ora gocek duit engko enenge gerunang ngono. Kan enten to tipikal istri itu anggere nyekel duit tentrem. Nggih, anggere nyekel duit kayak nggon drijike kebak ali-ali. Yang menjadikan ia tentrem wis punya pundi-pundi tabungan. Niku mboten gampang muring. Ini nek dasare rantai tabungan kayak anak yang merengkele kayak awak ora patek. Nah, iki kadang cok dadi perkara njuk dadi salin musuh. Lah niki diantisipasi. Nah, ketika sudah terjadi ketika istri kok wantun bantah dan sebagainya, ternyata Allah dawuh dengan kalimat yang luar biasa lembut sekali ini kalau kita rasakan. Dan jika kamu memaafkan, nah niku. Jadi ketika istri kita bersalah dengan membantah kita, ketika kita perintah tidak taat, ketika kita larang justru kemudian dia menyelisihi, maka Allah tetap dawuh kita supaya mengedepankan memaafkan. Wa in ta'fu, dan jika kamu maafkan, putrane jenengan nggih ngaten Bu. Wis apa karepe dituruti ngono kok ya isik merengkele, kok isik karo wong tuwa kok nyangklak wane nadane dhuwur. Nah, maka Allah dawuh wa in ta'fu, dan jika kamu memaafkan, wa tasfahu, dan kamu tidak memarahinya, berarti kita menyalahkan kemudian kita memarahinya itu kurang tepat dengan bahasa yang bisa kita tangkap dari ayat ini. Jika kamu memaafkan dan jika kamu tidak memarahinya, wa taghfiru, dan kalau memang dia yang salah, istri kita yang salah, dan kalau memang anak kita yang salah Bu, wa taghfiru, kemudian kita memaafkan, ya wis toh.
Bojoku ya udu midodari, nek salah ya biasa wong ya guru wong. Ya wis to, wong anakku ya dudu malaikat. Gene salah ya. Ya wis ora apa-apa. Wong ya wis. Mungkin dadi takdirku pastiku ya ngono kudu duwe anak sik cok ngono kuwi. Nah, yuk kita maafkan. Allah menyampaikan fa innallaha mengerti ya toh? Ngerti ya toh? Sak temene Gusti Allah iku Ghafur, luweh maha ngapura. Nek gur ngeyel we, lah awakmu ki kei nyawa raga garwa putra, kan kon salat malah golek pakan. Kon ngaji malah ndelok TV. Kon infak malah medit. We Allah maha ngapura kok tetep tak kei nyawa, tetep tak kei rezeki, tetep tak kei ngoten. Maka Allah menyebutkan di sini fa innallaha ghafur, sak temene Gusti Allah ku luweh maha ngapura. Jadi yang dikedepankan itu memakluminya. Yang pertama mengantisipasi kepiye men bojoku ki ora musuhi. Yo tak tarik tak ulur diunduh. Sebab nek bapak niku pakai napa nggih model pakai keras ngoten. Nek Rasul kan wanti-wanti ngeten. Bahwa wanita itu ditakdirkan diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Nek tulang rusuk niku kenceng napa bengkok? Bengkok. Maka ketika kamu biarkan dia tetap akan bengkok, tapi kalau kamu paksakan dia bisa jadi patah. Mila bapak-bapak Rasul paring dawuh, istri niku nggih. Ampun lara ati Bu nggih. Rasul cek ngendika nek dibiarkan. Ah begitu. Kadang cok emosional cok, angger tangga pripun kesulut kayak kepengin kesetrum ngono. Ini nek mboten alon-alon. Ngaten nggih, salah. Dadi malah dadi perkara. Ini nek ya sebagaimana sifat tulang rusuk, nek dibiarkan tetep bengkok, nek dikencengke kasar jadi patah, maka kudu alon-alon. Maka antisipasilah, dan jika kamu memaafkan dan kamu tidak marah dan kamu mengampuni kesalahannya, dia memang salah tapi tidak kamu hukum kemudian kamu maafkan. Ngerti atau Gusti Allah keluwih maha ngapura ketimbang awakmu. Dan Allah niku Rahim, Allah ki luwih maha tresna ketimbang awakmu. Jadi nek anakmu ngeyel, anakmu beling nggih ora mbok tersane nggih tok kluwir, tok ceblek, tok usir. Nek bojomu cok wani mbantah malah tok uring-uring sampai kemudian ada KDRT. Lah karo anakmu ki ngekeki apa to? Karo bojomu ki wis ngekeki apa to? Wong kuwi sik maringi Gusti Allah gur dienggo dalan tok. Kok ngantek berlaku kasar sampai dendam. Yen to sira ki memaafkan, yen to sira ki ora muring-muring, yen to sira ngampuni dhek salah ya wis ra apa to guru wong. Sak mangerti ya sak temene Allah ki luwih maha ngapura ketimbang awakmu. Allah ki luwih maha tresna ketimbang awakmu. Ngoten niku Bu. Dados kepepeting pet. Anak kok dadi musuh niku nggo mboten sah nemen-nemen lek lara ati lek gonduk, lek ngres ula. Allah paring dawuh. Mungkin niki menjadi sebab Allah maringi sifat sabar. Ora apa-apa to. Bojoku ya guru wong, anakku ya udu malaikat. Gene wong salah ki ya lumrah. Nek ngono ya wis. Tak ngapurane, aku sabar ora rek muring. Wong nek muring ya ora rampung masalahe. Wong Allah dawuh sak temene Allah ki luweh maha ngapura. Umpama Allah ki ora maha ngapura, mesti nek wong ngeyel ki langsung disiksa. Nggih napa mboten? Ora jamaah sesek umpami ngoten. Ora gelem salat jamaah sesek, kira-kira daerah terong enten sik sesek mboten? Sapa sik ngrasani sariawan umpama ngoten. Kira-kira enten wong sariawan mboten? Kathah. Enten lho sing telas kantun gusi. Ning gandeng Allah niku maha ngapura. Maka Allah tidak mengutuk, Allah tidak langsung menghukum. Dan Allah menyampaikan kepada kita, mangerti ya sak temene Allah maha ngapura lan Allah maha tresna. Ngoten niku. Salajengipun Bapak Ibu, anak itu juga
berpotensi menjadi qurrata ayun, permata hati, penyejuk jiwa. Nggih. Wonten surat nomor selangkung ayat 7 dosa sekawan. Monggo dipun padosi. Surat ke-25. Surat Al-Furqan ayat 7 dosa sekawan. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tipikal yang terakhir, yang keempat, anak itu bisa menjadi, yang pertama tadi perhiasan, tapi juga bisa menjadi cobaan, bahkan bisa menjadi musuh. Akan tapi Allah juga paring dawuh tenggen Quran menika, bilih anak niku ada yang tipikalnya menjadi qurrata a'yun, permata hati, penyejuk jiwa, nentremke ati. Saking sangkan-sangkan capek ngaten to, banyak persoalan di kantor napa tenggen pasar, tapi dumugi dalem njuk kepanggih putrane. Njuk dadi tentrem. Nah niku wonten si anak tipikal ngoten niku, nentremke jiwa. Nyenengke dikongkon ya gek mangkat, dipenging ora nekat, dikandhani nggugu, njuk salah bawane apik, tata kramane apik, bahasane lembut, gek njilma-njilma. Ah niku menjadi anak yang qurrata a'yun. Nggih niki. Anak yang menyejukkan hati. Menyejukkan jiwa utawi menenteramkan hati. Nah, benjang kita bahas insyaallah tenggen surat Luqman nika Allah paring dawuh bagaimana agar anak niku menjadi anak yang sholih sholihah, yang menenteramkan hati, menyejukkan jiwa. Benjang Ahad insyaallah dibahas. Apa saja yang mesti kita perhatikan agar anak menjadi qurrata ayun, penyejuk jiwa, penenteram hati? Di antaranya kita perhatikan akidahnya, di antaranya kita perhatikan ibadahnya, dan nanti juga bagaimana kita bentuk akhlaknya. Karena akhlak itu bisa dibentuk, Bu. Jadi diilmui, dipahamkan, disadarkan, kemudian diamalkan semampunya. Kemudian diulang-ulang. Jadi perbuatan baik yang diulang-ulang maka menjadi karakter. Kesimpulanipun enjang menika pengetahuan saking Quran, ilmu saking Gusti Allah, pilih para putra wayah niku nggadahi tipikal yang berbeda. Nah jenengan mengke renungkan dumugi dalem nek ngono anakku ki sing endi ya? Kan nonton warni sekawan tipikal. Yang pertama jadi perhiasan dunia yang menyenangkan, membanggakan, okay. Kemudian memang manfaat, kemudian enten ada kalanya sing dados cobaan kesabaran, cobaan ketabahan, cobaan, okay. Tapi ampun dinilai negatif, niki tetap peparingi Gusti Allah, niki tetap manfaat. Karena kita akan punya poin ketika sudah diuji, sudah dicoba. Di antaranya dengan anak. Jangankan kita, nabi-nabi juga ada yang diuji dengan anak. Nabi juga ada yang ditakdirkan anaknya menjadi musuh. Nanging tetap wonten hikmahipun. Kemudian yang ketiga, anak ini bisa menjadi musuh. Maka tadi Allah dawuh fahdharuhum, antisipasi, ada upaya jauh sebelumnya agar anak tidak menjadi musuh. Kemudian kalau memang terlanjur memusuhi, maka Allah perintahkan, mengisyaratkan agar kita banyak memaafkan. Kita tidak boleh dengan marah-marah atau mengedepankan emosi. Kemudian seandainya itu memang kesalahannya dan terbukti, maka kita juga diperintahkan untuk mengampuni atau memaklumi kesalahan itu, tidak kemudian memunculkan permusuhan atau dendam. Kemudian
yang terakhir, anak ini juga ada yang bertipikal qurrata ayun, menyejukkan hati, menenteramkan jiwa. Neng omah nyenengke, neng paran ya ora nguwatirke, neng ndi wae membanggakan. Itu namanya qurrata ayun. Bagaimana agar seperti itu? Jangan kemana-mana. Insya Allah Ahad pagi yang akan datang kita bahas lagi. Ngaten kemawon. Mugi-mugi manfaat kata atur tentu kathah kelantunipun boten langkung kula nyuwun ngapunten. Wonten leresipun mugi-mugi manfaat kangge kita lan donga dinonga mugi-mugi para putra wayah kita dados para putra wayah ingkang sholih sholihah. Nggih. Cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.